Lho wong ning alam kubur iki roh awake dhewe lho Bu. Wong kono roh kene, kene gak roh. Jenengan ki lek ndelok TV roh Raffi Ahmad gak roh kene. Sampeyan ki lek ndelok TV roh ta Raffi Ahmad? Tapi Raffi Ahmad roh kene apa ora? Mboten. Kono roh kene, kene gak roh. Lah ketika kono roh kene, mereka memperjuangkan negara ini dengan mempertaruhkan jiwa dan raga. Kok ning kene nek khatmil Quran, kok ning kene nek istighosah, kok ning kene nek sedekah farihu, mereka gembira. Ketika mereka para pahlawan anak bangsa nasakuri kemerdekaan dengan bentuk kemaksiatan, mereka akan menangis. Lho awake dhewe iki iso merdeka iki tinggalane para pejuang lho. Tinggalane para mula pejuang iki diarani pahlawan. Pahlawan iki saka tembung pahlawan. Eling-eling. Dadi ora tapi jane sing bener iki pahala. Dalam tataran bahasa Indonesia akhiran wan iki maknane akeh, jutawan akeh jutane, ya ta? Karyawan akeh karyane, wartawan oleh akeh wartane. Wan iki akhiran wan iki akhire akeh. Taiwan oke. Jane sing kula enteni bendera merah putih. Karena saiki ning Indonesia rame gawe koperasi merah putih. Jadi jane lagune sing pas ya bendera merah putih. Mengke bar niku terus mares MBG. Enek apa ora mares MBG? Sayyidina Ali memberikan 5 pesan datang kula karo panjenengan. Salah satu pesan dari Sayyidina Ali itu berhubungan kalih kemerdekaan. Pesan yang pertama, la hurriyata illa biddin. Pesan yang kedua, la dina illa bil jamaah. Pesan yang ketiga, la jama'ata illa bil imarah. Pesan yang keempat, la imarata illa bit ta'ah. Pesan yang kelima, la ta'ata illa bil ilm, illa bil ilmi. Pesan yang pertama, la hurriyata illa biddin. Ora eneng aran merdeka kejaba kelawan netepi perintah agama. Dawe Sayyidina Ali sing diarani merdeka niku nglakoni perintah agama. Lek enek wong urip ning donya kok ora ngibadah, ora nglakoni perintah agama, berarti wong kuwi durung merdeka. Sing diarani wong merdeka niku wong sing ning donya nglakoni ibadah. Mergo wong lek ora ibadah berarti sik dijajah karo nafsune, sik dijajah karo setan. Ngene lho yu. Berarti sampean dalu niki merdeka mergo nglakoni ibadah. Jadi sing diarani merdeka ki jan nglakoni ibadah iki. Mula lek enek wong kok ora salat, berarti kuwi durung merdeka. Nyapa oya? Enek ngene wong sing ora nyolat. Oh, berarti cek dijajah, durung merdeka. Ngono lho. Jadi melu istighosah ki berarti merdeka. Lho dijajah Gusti Allah mboten. Awake dhewe ki urip donya dadi makhluk kudu manut karo Khalik. Ketika kita berada di alam roh, kita sudah berjanji kepada Allah. Alastu bi rabbikum, ditakoni, aku ki ora ya pangeranmu to? Nggih Gusti. Jadi awake dhewe ki jane awit ning alam roh wis berjanji untuk beribadah kepada Allah. Jadi wong nyaur utang ora dijajah, wong nyaur utang kok dijajah. Ibadah niku nuruti karepe Gusti. Nah, sing diarani merdeka ki yang ngene iki yu. Salat,
zakat, Ramadan, poso, sugih gelem kaji niku jenenge ketika Kanjeng Nabi selesai perang, Kanjeng Nabi dawuh awake dhewe iki lho, mari ngadepi perang cilik, bakal ngadepi perang gede, ya kuwi perang melawan hawa. Berarti lek wong iki jek ngapunten, jek kalah karo hawa nafsune, berarti jek durung merde. Ayo awake dhewe ngibadah sebagai bentuk mengisi kemerdekaan. Pesan yang kedua ini, pesan yang pertama ini punya kesimpulan lagi. Ora diarani nasakuri kemerdekaan kejaba lawan nglakoni ibadah. Diling-iling. Iki 17 Agustus itu bulan kemerdekaan. Sampeyan lek nasakuri kemerdekaan niku pesene Sayyidina Ali harus bil ibadah. Malam 17 nang masjid, nang musola, bareng-bareng tahlil, nahlili para pahlawan. Iki lho sing darani syukur kemerdekaan. Nggawa berkat nang masjid, nang musola, nasakuri kemerdekaan, ya iki sing darani syukur. Jadi syukur kemerdekaan itu harus dilakukan dengan ibadah. Syukur kok karo Nak kuwi syukur apa kufur? Dieling-eling nasakuri kemerdekaan itu dengan ayo nasakuri kemerdekaan dienekne olahraga, apa lomba bal-balan, apa lomba baris berbaris, itu olahraga dan olahraga itu perintah agama. Ayo lomba balapan karung. Ayo lomba balapan nglebokne dom ning apa? Nglebokne dom ning botol. Boleh itu nasakuri kemerdekaan kok. Sanggup nggih malam 17 tahlilan? Nasakuri kemerdekaan dengan khatmil Qur. Nasakuri kemerdekaan dengan istighfar. Ki lho sing dikarepne Sayyidina Ali. Lah nyapa to? Pancen kemerdekaan itu atas berkat rahmat Allah, tapi wasilahe para pejuang lho. Pejuang itu akan menangis ketika mereka mempertahankan negara ini, ngapunten tapi diisi dengan kemaksiatan. Kanjeng Nabi dawuh tu'radu a'malul ahya'i 'alal mauta. Barang-barang sing ning donya ki diketokne ngene wong-wong sing wis mati. Pahlawan ki ngerti lho. Lek awake dhewe nasakuri kemerdekaan dengan ibadah, fa in ra'au hasanan farihu. Kok para pahlawan eruh wong-wong nasakuri kemerdekaan dengan ibadah, farihu mereka gembira. Duh, wong ning alam kubur roh awake dhewe lho, Bu. Wong kono roh kene gak roh. Jenengan ki lek ndelok TV roh Raffi Ahmad gak roh kene. Sampeyan ki lek ndelok TV roh ta Raffi Ahmad? Tapi Raffi Ahmad roh kene apa ora? Mboten. Kono roh kene gak roh. Lah ketika kono roh kene, mereka memperjuangkan negara ini dengan mempertaruhkan jiwa dan raga. Kok ning kene nek khatmil Quran, kok ning kene nek istighosah, kok ning kene nek sedekahan farihu, mereka gembira. Ketika mereka para pahlawan anak bangsa nasakuri kemerdekaan dengan bentuk kemaksiatan, mereka akan menangis. Lho awake dhewe iki iso merdeka iki tinggalane para pejuang lho. Tinggalane mula pejuang iki diarani pahlawan. Pahlawan itu saka tembung pahlawan. Eling-eling. Dadi ora tapi jane sing perlu iki pahala. Dalam tataran bahasa Indonesia akhiran wan ki maknane akeh, jutawan akeh jutane, ya ta? Karyawan akeh karyane, wartawan oleh akeh wartane. Wan iki akhiran wan iki akhire akeh. Taiwan oke
Lah orang yang telah meninggal memperjuangkan negara ini diarani pahlawan, wong sing akeh pahala. Kula nate matur teng panjenengan, wong urip iki butuh tinggalan. Karena dalam Al-Qur'an didhawuhi inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa athara. Aku ki sing nguripi wong-wong sing wis mati. Aku ki sing bales kebaikane wong-wong sing lakoni kebaikan. Ora mek kebaikane tok sing diwales wa asarahum lan tinggalan-tinggalane. Ini bangsa ini merdeka ki mergo tinggalane para pahlawan. Mula ojo sampai diisi dengan kemaksiatan. Lha winginane enek nasakuri kemerdekaan lha kok joget ki ning ngarep kuburan lho. Lho niki tenanan Lah kok ning kuburan iki. Ya Allah ndane leh nangis. Lho saiki malah enek diamanati kon ngopeni negara, para pahlawan memperjuangkan negara ini. Lah kok dikhianati dengan korupsi to. Nauzubillah. Sing dadi pejabat sampean iki penak ora melu berjuang. Diamanahi kon ngopeni negara aja korupsi. Itu pengkhianat. Mula kula setuju karo Pak Mahfud MD. Lah enek pejabat korupsi. Masya Allah, sakniki niku enek lho korupsi masuk 75 kilo gitu. Lah kok MBG iki lah kok dikorupsi itu la ilaha illallah. Ini kadang-kadang MBG niku ya kula pikir wong jane nilaine panganan niku jane paling mek 15.000 20.000 paling nggih. Sing diaturne putrane jenengan iki cara didol 20.000 payu niku. Mboten payu. Sing diwehne putrane jenengan iki cara didol 20.000 gak payu. 15. Lah kok nuwiki men to? Pinten? Wis ge gampang 10 nggih. Wis ge gampang 15 e. Mosok nak mayu. Sampeyan cara dikongkon nuku ngoten niku 15 nak 6. Niku jane cara gawe 15, anak jenengan ki sedina berarti oleh dhuwit 30.000 nggih. Asal berapa kali itu niku? Satu kali tok. Loh, siang mboten oleh to? La ilaha illallah. Dadi entuk pisan niku. Tapi bedino. Jadi kruse MBG niku 15.000 lah kak gampang. Tapi biaya operasional niku sitok iso 100.000 lho niku. Malih 115. Lah sing 100 ki nang ndi mayune ya mulek ngene bangsa-bangsa ngono kuwi lho. Lha kuwi jane karoan dilungne mboke nya 15.000 masakno kan yo mening to. Lah mangke dipek ya karoan dipek mboke tinimbang dipek pejabat-pejabat sing korupsi kae. Ya ngene iki sing ngeploki mergo pengen diwehi kuwi. Lho lah ya to mek kruse 15.000 ya karoan ditransfer ning ngene ibuke 15, bendina 15 kali 30 wis pira. Lho kok mau mubeng sampe la ilaha illallah. Duit sakmono kae. Nggih, lah mlayune ning ndi lho yutune paham kok. Nggih napa nggih? Masya Allah, wis negara kaya ngeten iki. Wong kadang kula niki ya mikir jane Indonesia iki wis merdeka apa durung, Masya Allah. Lah winginane niku enek geger teng Malang ini enek bendungan. Niku bendungan niku dakane pemerintah. Jenenge BUMN, Badan Usaha Milikna. Ngono ki diliwati warga negarane winginane wis meh ditutup pas tanggal 1 Agustus niku. Ya Allah, kayak bendungan gampeng ngeliyu. Ya kan sing gawe negara ta. Lah sing liwat ora ya warga negarane ta. Lah lek sing liwat warga negarane lah ya wis ta. Wong sing bangun ya nek ngono ki jere arep ditutup mergo rusak. Rusake dandanono wong pancen sing liwat ya warga negarane iki napa nggih?
Sampeyan nek liwati yo mbayar wong nyatane motor sampean ki yo enek pajeke ya apa ora? Wah iya kadang-kadang Masya Allah wis merdeka tapi koyo ngene ya Allah. Numpak motor gak nggawa SIM yo ketilang, golek SIM mangene koyo ula kejeguruli ya Allah. Lha nuwun sewu Pak, kula niki yo padha ae kok. Lho enek ujian golek SIM dalane menggak-menggok sing ning Lampung dalan ki ra enek. Cara enek ya dituntun kok. Lha ngono ki lek pas ujian dituntun ya ora lulus. Wong pas menggak-menggok, lho dinaiki. Lah jalannya sulit Pak, mosok dinaiki, ndak lulus. Lah lek dalane angel ora dituntun to. Ngono ki lek ujian dituntun ya ora lulus. La ilaha illallah, golek SIM kok koyo ngene angele. Mesti liwat makelan ya. Heeh, ning kene ya ono kuwi. Alah. Sami ugi sami mawon, silit babi dientup. Saiki apa-apa kudu duwe kartu BPJS, lek ora oleh engko repot. Akhire melu BPJS, ya Allah lara rung mari kon mule. Iki jane negara iki wis merdeka apa urung? Ya Allah. Kula iki kadang sampe pengen dadi presiden ya Allah. Loh nggih lho. Ya Allah. Mulane golek pemimpin yang punya hati nurani. Masya Allah sih gampang duwe mesakne. Kayak lurah Lamong kuwi lho. Delok ento wajahe ketok berseri-seri ya. Kula takokne anu Gus, takokne Gus Bet. Iki jerene marep maju neh. Heeh, tapi ora enek sing wani musuh iki. Lah nyapa saking apike. La ilaha illallah. Aku pengenane ngaji ning Rembang Kepuh iki lurahe wedok. Ya apik ngono kuwi. Tak elemi mulih nyangoni kok. Nyapa to sampean iki? Aku ki cerita. Kuwi lurahe wedok. Lurah wedoke nyangoni lanang kok ora. Bu, sing diarani merdeka niku nglakoni perintahe Allah. Nasakuri kemerdekaan harus dengan bentuk ibadah. Wis muga-muga didongakne ke depan pemimpin bangsa ini pemimpin yang amanah. Didongakne Lamong tambah barokah. Mbadas Pari tambah barokah. Kediri barokah. Jawa Timur barokah. Indonesia barokah. Pesene Sayyidina Ali yang kedua, la hurriyata illa biddin, ora aran merdeka kejaba nglakoni ibadah. Yang kedua, la dina illa bil jamaah, ora aran nglakoni agama dadi sempurna kejaba kelawan jamaah. Yo nglakoni agama aja dhewe. Awake dhewe harus berjamaah. Melu NU niku berjamaah, melu istighosah niku berjamaah. Aja nglakoni ibadah dhewe. Karena lek awake dhewe nglakoni ibadah dengan berjamaah, engko lek keliru nek sing bener nih. Niku lho penake wong jamaah. Maka Sayyidina Ali pesen kowe iki lek dadi wong Islam aja mencar saka jamaah. Aja dhewe melu jamaah. Aku tak takon, salat ki sing apik dhewe apa jamaah? Lho. Salat ki sing apik jamaah. Lho, kok amplop. Sing nyangoni Gus Bet. Ini kanca kula wakrab, tapi karo kula buneh gampang nyangoni. Gus Bet iki lho buneh, mosok lurahe ra beneh. Gus Bet iki beneh ket mbuyan aku rene mesti sangoni. Kuwi Gus Bet. Gus Bet. Gus Bet. Mbah lek lurahe Gus Bet. Kae Pak Lurah batin cangkemmu ngono. Nuwun su lurahe nesu. Salat iki apik dhewe apa jamaah? Lho. Dadi dawuh Sayyidina Ali, orang beragama iki aja dhewe. Melu jamaah, melu Nahdlatul Ulama, melu Yamis. Lho salat jamaah karo dhewe iki beda lho yu.
Lah nyak kok nggih. Dirungok dhisik to. Duh, nyapa awake dhewe lek salat dikongkon jamaah. Dawe kitab Kifayatul Atqiyah, uang lek salat jamaah sing didelok dhisik imame. Kok imame khusuk dituku jamaah karo Allah, ditebas 17 derajat. Lho ki lho lek wong jamaah. Kok imame gak khusuk? Kat piye imame mboten khusuk? Delok makmume. Lah enek sitok sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 17 derajat. Didelok teko lor, nyitok, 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 nyitok. Piye kat blas? Masjid ni ngomong. Masjid nyomong bet. Lah nyapa nek sing khusuk, duka Gusti kabari pantune kepangan wereng. Sing salat mek mikir wereng-wereng tok. Lha kok malaikat iki mara ngalih. Lha nanti kat ajeng kula setip salate. Lah nyapa? Mboten enten sing khusuk Gusti. Aja panggah tulisan 17 derajat. Duh. Kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gak ucul teko jamaah, sapa sing mlebu nang jamaah, mlebu nang kasih sayangku. Aja salat dhewe, terutama bapak-bapak, jamaah. Jamaah. Diomong kok mek mendelik Jamaah. Bolak-balik tak critakne, sampean percaya to, kayu niku sak kilo payu 5.000. Napa enten Pak Lukman enek syaraté sitok gak pisah karo rambutan. Loh, kayu ki lek gak pisah karo rambutan regane padha karo kalau ning pasar pari enek bakul rambutan digantung. Sampeyan takon, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" Gangsal 1.000. Terus sampeyan muni niki rambutane tok napa sak kayune? Bakule menteleng sampeyan ngomong apa kemu? Lho sak kayune, lho kayu ku lek nemplek rambutan regane padha karo ora trimo kayune yo pengumuman sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek aja dhewe. Agama ki dadi sempurna lek dilakoni kanthi berjamaah. Aja dhewe. Pak, jamaah, Pak. Paham kayu-kayu semut-semut kuwi. Kayu kok misah kok rambutan. La ilaha illallah. Kok kon nuku diwehne tok moh diguwak ning tong bolak-balik kula aturne. Wong iki lek salat dhewe resikone abot. Kula nate ngaji kalih Gus Aksin niku. Niku Gus Aksin pundi Tunglur niku ngaji kitab Duratun Nasihin. Nggih Gus Bet barang nggih nate Mbah Yai Ja'far nggih nate. Teng mriku niku diceritakne Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Ketika jenazah disolati lah kok obah to. Akhire bar salat Sayyidina Abu Bakar dawuh, "Bat, udarana taline jenazah urip meneh, jenazah urip meneh." Akhire tali dhuwur diudari, tali tengah diudari, tali ngisor diudari dibuka, brak. Kaget to. Njak ngaji koyo layangan pedhot. Ser. Lah kok dibuka brak, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok jenazah niku dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazahe sing obah ula. Bat golekno kayu tak gebuke ulane. Ulane ajeng digebuk kali Sayyidina Abu Bakar. Lah kok iso muni nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin, lima taktulunani. Hei Abu Bakar, enten napa jenengan mateni kula? Innallaha amaroni an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kon nyiksa jenazah sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki kok sliramu diperintah Allah kok nyokot ngrokoti sampai esuk dina kiamat?" Ulane jawab, "Salahe sepele Sayyidina Abu Bakar." Apa salahe? Niki mbiyen nalikane urip ning Lamong, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki mbiyen nalikane urip ning Lamong, bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah solek mati dicokot. Krungu azan panggah tengok-tengok ning emperan gak budal nang masjid solek mati dicokot. Krungu azan panggah ndelok TV solek mati dicokot. Bu, benjing jamaah nggih.
Nek tanggane gak jamaah panggah lungguh ning emperan aja dilokne ya yu ya. Sampeyan mlaku karo muni ula. Nek bojomu takon Bu sing ngaji ning istighosahmu sapa lho Bu? Pak Lukman apa judule? Mbinjing lek krungu azan subuh bapake cacah digugah Bu nggih. Karo dipijeti kentole ya. Subuh ya, subuh jamaah ya. Kok ora tangi munggah nang pupune ya. Subuh ya, subuh jamaah ya. Kok panggara tangi munggah ning bangkeane. Rodokno meno ya yu ya. Ula ya, ula. Lah kok sing wedok njurit lho ya, kok ulamu sing tangi to ya. Pak, niki sing tukang azan subuh teng Masjid Gus Bet rawuh. Tolong sesuk subuhane didelok tambah apa ora? Sandale diitung. Lek sampe ora tambah bar komat mbengko sing buanter ulah. Niki teng Masjid Lamong spekere enten apa mboten masjite? Tolong didukne ae timbang wong Lamong akeh sing dikrokoti ula. Bu. Lho salat ki padha-padha apik jamaah. Lho tenang. Mangan ki sing apik dhewe apa jamaah? Ayo mangan ki sing apik dhewe apa jamaah? Mangan ki tibakne lho, sing apik ki ora dhewe jamaah. Mula wonten kitab Ihya Imam Ghazali dawuhne dawuh sahabat. Kok rada lali aku. Al-ijtima'u 'ala ta'am. Al-ijtima'u 'ala ta'am mim makarimil akhlaq. Tandane wong apik niku kena didelok seneng mangan bareng. Wong yang gerlek mangan gak tau dhewe, senengane bareng karo kancane, kira diarani wong apik. Nek wong kok mangan dhewe, kuwi mesti wong elek mergo cetil. Jagongan ning pos kampling kok wong akeh diluk kok ilang. Kon ditebro tas madang, iki elek iki. Sahabat niku mboten nate dahar niku kok dhewe niku mboten nate. Sahabat niku lek dahar mesti berjamaah. Iku sampe Kanjeng Nabi dawuh panganan sing apik iki panganan sing akeh tangane. Lha iki lho. Panganan sing apik panganan sing akeh tang. Mula NU awake dhewe tradisi buka bersama sae. Jenengan ki lek maem aja dhewe. Bu, bapake cacah dijak bareng, putrane putune jak bareng. Ibu-ibu ki mangan bareng cek manten anyar tok. Mosok wis lawas lho kok karo bapake cacah ra tau bareng. Lho kok sing wedok ndodok ning ngarep luweng. Lho kok sing lanang ki ning cedheke kandang wedhus to. La ilaha illallah. Tradisikan, biasakan makan bersama. Ngono lho yu. Kula niki kok pamer mboten, kula niki lek mek wong loro ning omah, jarang kula mboten bersamani. Umpama istri kula wis maem dhisik, Dik, tunggono aku. Sampeyan gak ketang maem tempe tahu, mak mau bareng aku. Pancen ajarane Kanjeng Nabi ki mangan ki sing apik mboten dhewe. Ngoten lho Bu. Mula kula sering kali matur, genduren ki apik mergo genduren enek mangan bareng. Yasinan kuwi apik mergo yasinan enek mangan bareng. Rewang kuwi apik mergo rewang enek mangan. Buah kuwi apik, becek kuwi apik mergo ning becek enek mangan. Lho. Istighosah ki apik mergo ning istighosah enek mangan. Iki mau di Gus Bet wis enek mangan bareng iki enek. Marine yo mangan. Duh, apik mangan bareng ki yo. Mula kula sering kali matur, cara yasinan ki sakniki dirubah. Ora usah maca Yasin, ora usah zikir, mangan tok iki lho mening. Lho, cara yasinan kuwi lho, saiki ketuane pengumuman mulai malam Jumat ngajeng yasinane dirubah, mboten usah maos Yasin, mboten usah zikir tahlil, mangan tok. Mening akhire segone ditokne sing di omah terus muni monggo sedaya mawon katuran dahar. Mari ngono terus mari mangan nuwun sewu malam Jumat ngajeng manganane teng daleme sinten mening kuwi. Dengen iki enek lho wong muni iki yasinan ra enek dalile. Lho wong mangan bareng tok wis mening kok.
Mula sing durung melu yasinan melu wae. Kapan jenengan iso mangan bareng karo tangga dulur kanca lek ra melu yasinan? Dan mangan bareng itu tradisine kebiasaane Kanjeng Nabi, kebiasaane para sahabat. Wong sakniki malah enek kok teng Blitar niki yasinane wis ora dikeki mangan. Nduk enten dadi dirubah. Enek. Anu nuwun sewu mulai Jumat ngajeng yasinane mboten usah didungani maem. Paling maem ya akhire ya mek ning wice. Anu mawon sing nampi giliran yasinan kan ngijoli dhuwit mawon. Dadi cara jamaah yasin anggotane wong 30 saiki sego tumpang ki 10.000 sing di omah kon ngijoli dhuwit 300.000 kuwi jarene luwih bermanfaat disedekahne ning masjid tinimbang dipangan. Paling akhire ya mek ning WC. Niku enten. Akhire bolak-balik tak omongi, cara kula niku ndak cocok. Lho kok ndak cocok? Lek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Mergo mangan bareng ki tradisine sok kabeh. Mula aja dirubah. Hei. Yasinan pangga nyanyi ya. Manyang. Manyang. Aja diganti. Ngenten malih unggahan, mriki enten unggahan ajeng Ramadan namine napa? Megengan. Enten malih megengan wis ora nggo berkat. Lah nyapa sing nggo berkat kok ngijoli dhuwit neh. Enek neh iki. Berkat paling ya pira lho 30.000 wis wong-wong kon nggo dhuwit 30.000 rene nek gawe tuku keramik lho. Lek sir sedekah dhuwit sedekah, aja sedekah panganan kok ijoli. Krana mangan bareng niku sae. La dina illa bil jamaah. Ora aran agama sempurna kejaba dilakoni karo bareng-bareng. Yo. Yasinan disukani maem nggih. Unggahan nggo berkat nggih. Mula malam 12 mulut nggo berkat ki sae, mergo engko enek mangan bareng. Malam 17 jam nggo berkat nang masjid nang musala sae, rejepan ning kono enek mangan. Lho, ya Allah. Mangan bareng niku sae. Nabi ini Allah ki sing entuk gelar Al-Khalil ki sitok. Namine Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim entuk gelar Al-Khalil. Mula dijuluki Khalilullah. Nyapa Nabi Ibrahim iki kok entuk gelar Al-Khalil? Jeung Nabi dawuh mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'ami ta'am. Nabi Ibrahim iki dikek gelar Al-Khalil mergo seneng sedekah panganan, mergo Nabi Ibrahim ki seneng mangan bareng. Wonten kitab Ikhya Nabi Ibrahim niku mboten nate dahar dhewe, Bu. Lek ajeng dahar mlaku 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo nyapa ngundang tangga dulur kanca. Pak ampun dahar dereng ngen kula. Pak ampun dahar dereng ngen kula. Pak ampun dahar dereng ngen kula. Dadi Nabi Ibrahim iki bendina slametan mangan bareng wong 20, wong 60, wong 80, wong 100 biasa. Nabi Ibrahim iki dijuluki gelar Al-Khalil mergo senengane mangan. Lho, pancen bener dawuh Sayyidina Ali. Nabi Ibrahim iki daleme lawange 4 yo. Madhep mulon nenek, ngetan nenek, ngalor nenek, ngidul nenek. Lah nyapa? Nabi Ibrahim pengen lek pinarak nang bale, lek enek wong liwat eruh dari segala arah. Lek wis eruh dipinarakne. Lek wis dipinarakne dijak mangan. Kuwi Nabi Ibrahim, lawange 4. Ora kaya wong lamong, lawange sitok tutuk. Ngono cek dikai stiker ngamen. Wonge teko. Wonge kudunge iyeng. Lah wong peli cetil kok diketok-ketokne iki lho. Mula usum teng daerah-daerah iki enek wong ngamen greng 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 anake mulai bun, bunda enten wong ngamen bun. Langsung lawange tutup krekep. Terus ibuke tengok-tengok ning gapura ngene iki. Enek sing ngamen arep menggok diomongi. Tiyange mboten enten. Padahal wonge ya kuwi. Ngono sing ngamen bablas ya wong wedok. Lah kok ngrasani. Alah. Mas ra isin nom ngamen. Kaya ngamanjing-manjing nyambut gawe nggih batako apa nguli-nguli bangunan enom ngamen. Malaikat ning langit krungu ya Allah yu cangkem ora ngowehi kenyih kowe. Jeli bangkiak kapok kowe. Wis ora ngowehi maido. Lha tenan lho mula sering tak atur nih. Kanjeng Nabi ki dawuh lek enek wong njaluk lek enek wong ngamen nggenmu wae ana.
Nggih, mergo nyapa nalikane wong niku sampean wehi kok seneng niku dawuh Kanjeng Nabi, njaluk donga. Dongane mandi. Nggih. Dawuh Kanjeng Nabi, lek enek wong ngamen nggenmu, lek enek wong njaluk nggenmu wae ana, kok wonge seneng njaluk donga, mandi. Wong mis iki dongane mandi Pak lek wis seneng. Jadi nek wong mis to, mara ngene sampean, nyak maring aring, nyak maring aring. Sampean wehi 2000 lho kok marem. Sampeyan ndang matur, "Mbah, jenengan dongakne anak kula daftar polisi. Mugi-mugi kalih Allah diparingi lulus. Mbah, jenengan dongakne anak kula dadi PNS, napa daftar PNS, mugi-mugi diparingi katut." Mandi. Niku sing dawuh Kanjeng Nabi. Mula teng Blitar nek kiai pendak duwe masalah niku mesti goleki wong mis. Nyapa? Disedakoi marem njaluk donga. Iki lho tenan. Lho kula iki nyatakne tenan, kula iki duwe kanca, Bu. Enek 20 tahun ra ketemu. Oh punjul. Beliau merantau teng Sulawesi. Sulawesi napa? Oh Sulawesi. Terus telepon kula, aku arep nggenmu nyapa? Oh, aku arep nggenmu. Heeh, nggenku wong. Tapi aku sik tak mulih sik. Gak usah. Langsung ning nggenku teko Juanda langsung ning Blitar. Akhire teng nggen kula. Lah umure barakan kula lah kok urung dibojo to. Tak takoni endi bojomu? Aku urung rabi. Mosok endi KTP-mu? Lah kok didelok status niku perjaka. Teng nggen kula 12 dina. Akhire kula niku 2 hari setelah itu entuk undangan ngaji teng Kutha Blitar takjak. Mulih ngaji jam 12 awan teng lampu merah Blitar namanya Jalan Cepaka. Niku anek wong wedok gendong bocah cilik nyedeki mobil kula, "Pak, nyak maring-maring, Pak. Kula nyedinot jeneng maem lho, Pak." Sampeyan kok guyu rumangsamu pantes apa piye? Kanca kula ini sanding kula iki tak omongi, "Enek dhuwit 2000 ge apa? Iki enek wong njaluk iki." Dikeki kula 2000. "Bu, jenengan dongakne mugi-mugi kalih Allah kanca kula niki enggal diparingi jodoh. Amin, amin, amin." Mari kejadian niku 3 dina kula nampi tamu. Lha kok jagongan-jagongan lha kok muni ngeten, Pak Lukman mboten kagungan jago. Kula kagungan babon. Akhire tak omongi, "Bro, nek wong golek jago ke lho, tapi sing wedok nondo. Piye kowe? Ndak masalah." Akhirnya tak tempuk nih, subhanallah. Lah kok pitung dadi sedekah 2000 entuk bojo. Oi, sing rung rabi sesuk ning lampu merah. Sesuk ning lampu merah. Goleki wong mis. Kula winginane ngaji ning Malang iki wonge jenenge tau muter YouTube kula. Yi jenengan tau ndawuhne ngeten-ngeten bidan niku. Niku bidan. Terus lha kula wis kerep lho yi. Sedekah ping rondo niku. Kok sedekah te wong wis kok dereng entuk jodoh-jodoh to. Mila tembu bidan dereng batinku. Lah mau tak nek dhewe ae aku yang. Loh, iki mau nek bojoku ya. Alah, kere-kere aku. Bu, maem bareng nggih. Nabi Ibrahim mendapat gelar Al-Khalil mergo seneng maem, Mbah. Padha-padha zikir niku apik bareng tiba. Lho, sampeyan iki padha-padha zikir melu istighosah yang misdah itu hebat. La dina illa bil jamaah. Agama kita ndak akan sempurna lek budal dewi. Panjenengan lek melu jamaah zikir niku dawuh Kanjeng Nabi ini taman surga. Kanjeng Nabi nate dawuh ning sahabat, sahabat awakmu lek mlaku-mlaku petuk taman swarga, mandeka melu nang kono. Napa Kanjeng Nabi taman surga kuwi? Wong-wong sing kumpul karena ngegungne Allah, mulyakne Allah. Jadi awake dhewe ngene iki zikir bareng niku karo Kanjeng Nabi dikatakan taman. Masya Allah, lek zikir dhewe mboten. Sampeyan ngeten iki dikatakan taman surga lho, Pak. Padha-padha zikir niku apik bareng tinimbang dhewe. Ada unsur taklim, ada unsur pembelajaran. Jenengan maune gak iso istighosah malih iso. Nerokne Gus Agung, nerokne kancane sandinge, malih kenal ya misda, kenal wiritane Mbah Yai Malik lho. Lek dhewe, gek ngene iki lek ngene iki ya panggah dituku jamaah.
Kok wong sakmene kae 2000 akeh. Enek sitoke sing ikhlas. Wabah iki karo Allah ditulis ikhlas lho. Iki lho penake sampeyan nek dhewe lek ra ikhlas wis ora eneng pilihan. Tapi lek ngene iki kok enek sing ikhlas sitoke. Dan saya yakin dari ribuan orang ini gak kita ngenek wong 50 enek insyaallah sing ikhlas. Lah sing ora ikhlas katut. Sing ora ikhlas katut. Mergo iki karo Allah dituku borongan, ora dituku ijen-ijen. Bahkan dawuh Kanjeng Nabi wong ki lek gelem zikir bareng. Niku nek hadis sahih inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah ki duwe malaikat sing bendina mlaku-mlaku goleki wong zikir, goleki wong istighosah. Ketika ada majelis istighosah, malaikat ning langit ki mudhun. Jadi demi Allah, hari ini teng kiwa tengen kula karo panjenengan nek malaikat sing turun, Bu. Hadir di tengah pengajian, hadir di tengah istighosah. Ketika istighosah niki mangke selesai, panjenengan kundur teng dalem, kula wangsul teng Blitar, malaikat munggah nang langit. Dilalai kok petuk Allah, ditanya, "Ya malaikati, min aina jitum?" "He malaikatku teko ngendi awakmu?" "Kula saking Lamong, Gusti." "Lamong ndi?" "Badas." "Enek apa ning kono?" "Sami ngegungne panjenengan, mulyakne panjenengan, nauhidne panjenengan." Bar niku enten pengajian bahas ilmu agama panjenengan. Allah terus nih sing teko akeh kuwatah. Pak Lurah dugi nyumbang duka. Ngapunten Pak Lurah, ngapunten. Niki mek ben rame lho Pak Lurah. Ora lho malaikat wong sak Lamong rawuh ning istighosah nang pengajian nang zikir. Sing dipingini apa? Ya Allah malaikat kok cerdas jannatuka ya Rabb. Sing dipingini swarga panjenengan. Malaikat wis apal potongan-potongan wong-wong pengin swarga ki apal. Sampeyan pengin swarga napa mboten Bu? Wis muni pengine senajan ora pantes. Dua wae dhewe ngomongne pantes ora pantes iki tenan lho. Kula kadang mikir aku ki ya ora pantes mlebu swarga. Lah nggih ta? Wong sing demen karo napa? Wong sing mlebu swarga wong sing demen karo Allah. Jenengan karo Allah demen? Tenane. Sampeyan karo Allah demen? Jajal lek demen tak takoni wong enek bocah lanang muni I love you ngene cah wedok nukokne pulsa ora tau. Sampeyan jadi demen karo Allah. Bar magrib swara ngaji karo swara TV kathah pundi teng dalem jenengan? Ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep endi? Maca Quran karo maca WhatsApp sregep endi? Iyalah. Jadi demen Allah. Rukuh jenengan karo klambi jenengan akeh endi? Iyalah, rukuhe ya mek nyitok kuwi. Iyalah, lek ngumbah tahun pican. Iyalah, jadi demen Allah. Teng dalem panjenengan kamar tamu karo kamar salatan apik endi? Iyalah, kamar salatan salemburi dhewe cedheke kandang wedhus. Yo dapat di keramik di patlah. Dapat dope padang, dop lombok 2,5 watt. Kayak ngono kok demen karo Allah. Jajal ruang tamu. Di granit. Lampune Cek ning kamar salatan melas enek centelane. Ya Allah, sing kene BH androk sempak kathok la ilaha illallah. Ngono ki ya wani yo nyentelne cempak ning kamar tamu. Nyentelne BH ning kamar tamu wani apa ya? Nek ning kamar salatan tok wani. Apa muni ndak enek uang. Lah enek Gusti Allah. Ya ora enek uang, enek Gusti Allah. Kanteng mriku jenengan membangun komunikasi karo Allah. Kamar paling apes sih kamar salatan. Bu, nyapa? Memeane garing salah pundi? Kamar salatan. Bu, karake garing salah pundi? Kamar salatan. Kamar paling apes. Kula dik kapan dolan ngene dulur kula iki jamaah karo bojo kula salat zuhur. Entuk rakaat kedua iki enak-enake maca Fatihah kok enek suara nying. Lah kok ning kamar salatan enek sanyune to kurang ajar ya. Kok iso ning kamar salatan enek sanyune iki lho. Wis jan awake dhewe nek karo urusan Allah iki jan ra patek beres. Bu. Pak, cara sampean Jumatan jadi sampean demen Allah.
ning sak panjenengane nek dhuwit 4 lembar 100.000, 50.000, 20.000, 1.000 sing kelebokne pira, Pak? Ayo ngono kok demen Allah. Bolak-balik ning ndi tak peseni aja pisan-pisan nglebokne dhuwit 1.000 ning kotak amal. Dhuwit 1.000 gambare pati murah nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dijak ning masjid, jak ning tegalan. Wong nggawa pedang kok ning istighosah iki lho. Sing dijak ning istighosah sing kumplukan ka lho, Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula karo Menteri Keuangan dhuwit 100.000 digambari wong kumplukan, kuwi kon ngejak ning masjid, kon ngejak nang istighosahan. Lah wong Lampung lho kok malah sing dijak ning masjid sing nggawa pedang. Akhire dilebokne kotak amal mbacoki kancane. Lah dik jemuah kula niki bar Jumatan kan jagoan karo takmir ngitungi dhuwit jariah. Lah kok enek dhuwit 5.000 lah kok tugel dadi loro. Lah kok sandinge dhuwit 1.000. Alah tibakne iki lho sing bacoki kancane iki. Kaya ngono kok demen Allah. Pak, umpama dina iki sampean panen pari 2 ton kok PP nang baan. Mulai jam 7 sampai jam 12 awan panas, sampean cekeri jam 12 panas, jenengan pinarak nang kursi lah kok keturun. Lah kok tangi-tangi 2:30. Lah kok mendung weteng arep udan, lah kok 2:30 lagi tangi. Peh, ki arep udan. Urung salat zuhur, lek ditinggal salat zuhur gabah iku danan, lek ditinggal ngentasi gabah zuhure sing udul, ngentasi gabah pezuhuran. Anake muni, "Yah, wektune meh entek, cangkemmu kenyih." Gabahe karo pangerane diabot gabahe. Ya warayu. Awake dhewe iki ya ngene iki. Gelem becek ora ya ketumpangan. Ya apa ora? Becek ora yu kere men aku mantu dek ra ngetok. Ya awake dhewe ngono kuwi. Iki pendak malam Jumat yasinan disukani maem to. Bar yasinan paling ngetri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngetri sampean. Anake muni, "Bu, mriku mboten diteri kono ora tau ngetri rene." Model kaya ngono kok arep ning swarga. Wonge teko. Iyalah. Ono demen Allah. Iya Barayu. Apa kamu? Ya untung swarga ki ora pantes surga itu hak prerogatif Allah. Mungguhe manusa ora pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes tidak ada yang bisa menghalangi. Muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah Subhanahu wa taala. Lho kat wong sakmono kok njaluk swargaku apa suruh swargaku dereng Gusti. Malaikat lek tak dudu swargaku kira-kira sing dijaluk apa ya? Kula yakin sing dijaluk didohne saking neraka panjenengan lho. Lah wong-wong sing hadir ning istighosah wis roh nerakaku dereng. Kira-kira tak duduhi nerakaku kira-kira sing dijaluk apa? Setunggal Gusti. Sing dijaluk setunggal. Apa pangapura panjenengan? Lah nyapa? Mboten enten sing saged mbatalne mlebu neraka kejaba pangapura panjenengan. Akhirnya Allah dawuh, malaikat istami'u, kumpul. Akhirnya malaikat sak langit didhawuhi, "Kat, lek pancen wong sing istighosah dijaluk pangapuraku, seksenono sak bubari istighosah kabeh dosane tak ngapu. Amin ya rabbal." Ngene iki lho apa kok lek ditandangi jamaah, mulih jamaah istighosah dosane pokok lek zikir berjamaah. Bahkan ning swarga, ning akhirat iku mboten dhewe lho yu. Ning akhirat sok ya berjamaah. Yukhsarul mar'u yaumal qiyamah ma'aman ahabba. Sok ning akhirat iki wong dikumpulne karo sing didemeni. Lho, dikumpulne iki bareng apa dhewe? Bareng napa dhewe? Ning akhirat ki sok tibane gak enek wong dhewe berjamaah. Lah sampean sok jamaah karo sapa? Ya sing karo sampean senengi. Lek sampean seneng karo kiai ya kumpule karo. Lek kumpule lek senenge karo ulama kumpule ya karo. Lek kumpule senengane karo artis Korea sok ning kono kumpul karo artis Lek senengane karo selebriti sok ketemu karo ora teko nggen mergo awakmu dikeki alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana, di mana?
Sok lek senengane ning donya karo selebritis, sok ning kono petuk karo ora teko nggen mergo dijak maju mundur, maju mundur. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lah lek maju-maju lek mundur-mundur bingung nek kancane jenenge. Awakmu lek ngarepmu lungguh maju mundur ora kok jejeg. Iki wong pekok iki jenenge. Lek maju-maju ngono lho yo lek mundur-mundur. Maju mundur kok cantik iki. Kuwi ora cah Jakarta wae nek. Ngono kuwi lho wong Lampung yo dawa men. Yo. Lan jenengan melu istighosah iki sok awake dhewe dikumpulne karo ulama, kumpul karo Mbah Yai Abdul Malik. Ngono lho yo. Mula aja dhewe, mergo ning akhirat tibane ya jamaah. Kaya ngene iki lho. Awake dhewe esuk ning akhirat jamaah. Wong ning donya sampean ziarah Wali Songo ya ora iso dhewe ngene lho. Ya apa ora? Wani budal dhewe ziarah Wali Songo. Sampean umroh budal dhewe wani. Budal umroh ya jamaah, ziarah ya jamaah. Lho tenan awake dhewe iki gak cukup dhewe, donya gak cukup dhewe, akhirat ya gak cukup dhewe. Mula la dina illa bil jamaah. Agama itu tidak akan sempurna kecuali kita kerjakan secara berjamaah. Panjenengan sudah betul, kita sudah benar. Derek istighosah, derek Gus Bet ngaji. Napa jenenge? Al Hidayah. Niku Gus Bet niku karepe yo ayo dijak jamaah. Ngono lho yo, aja gampang dhewe. Tentara iki lek dinas ning ndi kok dhewe kebedil musuh kuwi kok. Lho, tentara sing kebedil-kebedil ki mergo dhewe kuwi lho. Jamaah. Nah, ngono kok arep dhewe. Ngon melu NU gak NU-NU-an iso budal dhewe sih ning akhirat. Wong ning akhirat wong sak alam donya kumpul mulai Nabi Adam sampai Adam Malik mulai Siti Hawa sampai Siti Lamong kok. Lah lek mu budal dhewe iki lho piye iki. Siti Lamong teko. Ya Allah. Yo, sepurane ya tai. Bu Siti. Ya wong tibane wonge teko. Lah iki ya Bu Siti. Lah kuwi ya Bu Siti kok padha kacamatane. Ya Allah jeneng Siti ki pasaran ya. Ya. Ngono kok ngene kono kok ning akhirat arep budal dhewe ora iso. Mula sampe enten dawuh wingi ditulis kali kanca kula niku lho. Sapa kae jenenge nika? Niku kanca kula ning senengane nulis ning grup. Dawuhne Imam Al-Ghazali. Beliau nulis ngeten tak semaki aku gak komen ning grup alumni Jambes ini. Yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut telu siji ambiya, tsummal ulama, nuli ulama. Sok ning akhirat sing kena dijaluki nunut ulama. Ambiya para nabi, lek ora para nabi, para ulama. Yang kita ikuti hari ini adalah ulama, melu istighosah, melu ulama, melu NU, melu pengajian Al-Hidayah, melu torekoh, melu. Mula sing durung tarekah melu tarekah iki melu ulama. Mergo ning akhirat iki kena dijaluki nunut ki ulama. Sering tak critakne besok enek wong glantungan ning ngisore jembatan Sirat sing dawe wong pare Siratal arep ceblok ning neraka jahanam. Lho kok moro enek kiai liwat nang dhuwure jembatan, tiyang sing arep ceblok iki muni, "Ya fulan, aghithni." Yai, jenengan tulungi kula. Kiai langsung noleh, "Ya rajul man antahi, sapa awakmu?" Lah kok muni sing meniku, "Ana min jumlati astiqaik." Kula niki penderek jenengan, kula niki lek ngaji teng jenengan Al-Hidayah. Kula niki lek derek tarekah kalih jenengan, kula lek derek istighosah kalih panjenengan Mbah Yai Malik. Ya Allah, awakmu dul. Langsung kiai niku matur, "Ya Rabbi sadiqi. Gusti, jenengan tulungi kanca kula,
Akhirnya Allah dawuh, "Kat malaikat dalem, enek wong arep ceblok junjungan, unggahno nang dhuwure jembatan." Malaikat mibur, junjung salap dhuwure jembatan, dirangkul kalih ulama akhirnya mlebu swarga bareng karo la dina illa bil jamaah. Tolong kalau beragama jangan sendiri-sendiri. Lek teng Lamong enek majelis taklim ndereko, lek enten istighosah ndereko, lek iso lek enten tarekah ya ndek. Semakin banyak sing jenengan dereki, semakin banyak keberkahane. Ngono lho yo. Kok muni rat istighosahan. Nyok mudal dhewe kok piye? Sampai lo duwe dulur ning rumah sakit Karangmenjangan ngindangi mek dikeki alamat tok. Anu lha yo ning lantai 2 ruang anggrek nomor 26. Budal rono ora takon sapa-sapa, tak jamin mlebu kamar mayit awakmu yo. Kuwi ning donya kaya ngono apa meneh ning akhir. Wis jenengan derek ya misda. Niatana sitok derek ulah. Wis tibane agama ki kudu karo berjamaah. Sampai ndonga niku lho Bu tibane apik berjamaah. Dicontokne teng Quran. Nabi Musa niku nate ndonga sing ngamini Nabi Harun. Nabi Musa niku nate ndonga sing ngamini Nabi Harun. Tibane konteks Al-Qur'an wong ndonga ki tibane apik enek sing ngamini, enek sing ndonga ki sing apik ngoten. Mula wonten setunggalé hadis didhawuhne ning diane wong kumpul kok sing sebagian ndonga, sing sebagian ngamini. Tidak ada kecuali doanya dikabulkan oleh Allah. Wis. Niki mengkelek kula ndonga jenengan sing ngamini, wong sakmene kae enek sitoke sing tulus ikhlas karena Allah, insyaallah dongane kabul. Lho ndonga ki tibane apik berjamaah. Pernah Nabi itu, pernah malaikat Jibril itu berdoa sing ngamini Kanjeng. Tibane donga ki tibane nek tuntunane agama. Oh, apik berjamaah. Mula hari ini banyak saudara-saudara kita sing enekne doa sae. Bu, berjamaah nggih. Nderek jamaah nggih. Dadi ning akhirat ki ya jamaah, mlebu swarga ki tibane ora dhewe. Mlebu swarga ki tibane wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara. Tibane wong-wong kuwi sok mlebu swarga. Wong sing takwa mlebu swarga niku zumara, tibane berkelompok-kelompok jamaah. Mlebu swarga gak dhewe, jamaah. Enek kloter pertama grupe kiai. Enek kloter kedua grupe pecinta kiai. Enek kloter ketiga grupe ahli Quran. Enek ke grup keempat grup qiraatul Quran. Grup-grup yu dhewe-dhewe. Enek grup zikir, awake dhewe sing melu grup kuwi. Wis bene makin mbauri dhewe. Oke, tapi kan cara gerbong abah teko stasiune bareng tok. Bene makin ning mburi grupe campur wedhus, campur bebek. Nak masalah, sing penting teko suwar. Tibane mlebu swarga ya berjamaah. Ya Allah. Lah ternyata sok ning swarga itu ada nikmat yang paling agung jenenge mirsani Allah. Tak diduwi sampean. Dadi ning swarga ki nikmate kuwatah Bu. Sing paling gedhe ki nikmat roh Allah. Jadi swarga ki nikmate Masya Allah. Tapi sing paling agung nikmat roh Allah. Lah tibane teng mriku ketika awake dhewe niku sok tampa nikmat roh Allah. Harinya hari Jumat niku tibane mboten dhewe-dhewe, berjamaah. Dadi sok ning akhirat ki tibane awake dhewe kepethuk Allah niku mboten dhewe, tibane berjamaah. Ketika Allah awake dhewe pirsa Allah niku teng kitab didhawuhi. Niku Allah langsung dawuh ngene, piye? Ning swarga krasan apa ora? Sampai jawil kula. Yi, jenengan matur kula sungkan kali Allah yi. Aku yo ora penak no. Jawil Pak Jakpar. Maturo, aku ora penak aku. Kowe guruku kok maturo. Pak Jakpar lho kok gak wani. Jawil Gus Sasid. Gus jenengan matur. Gak penak enek Gus Agung. Gus Agung dijawil. Gus, jenengan sing matur. Gus Agung matur, nggih Gusti, krasan.
Tibane sok ning swarga ki berjamaah. La dina illa bil jamaah. Tidak ada beragama sempurna kecuali secara berjamaah. Wis sing dilakoni awake dhewe betul, hari ini kita itu ikut istighosah niku jamaah, sing jenengan lakoni betul ikut torekoh niku berjamaah, sing jenengan lakoni betul pengajian al hidayah niku ya berjamaah. Wis ya Allah setengah rolas. Ki jenengan lungguhe kok wis enek sing ditekuk slonjor, tekuk slonjor. Ngono ki aku wis ra penak. Enek sing wis tasih dislerekani ditutup, ki terus dicangklongne. Kok ketoke ngejak mulih to wisan ya Allah. Lah kuwi enek sing lha kok sirahe senden ning uwit kuwi sapa kuwi? Lah kok kudu ilang ngono. Nah. Nek sing anake nginang ngene ditorak tarik. Pun Bu nggih. Pun nggih. Pun pesen kula niku wau. Ayo nasakuri kemerdekaan dengan ayo beragama ikut berjamaah. Tenan. Benjing ben mauludan rawuh nggih teng Jambes. Nah, benjing ben sing ngaji kula malih. Apik sok ben ceritane. Pun para hadirin sementara niku ingkang saking atur niki lek tak tutukne ya ora tutuk pesene Sayyidina Ali ki 5, bahkan nenek sing riwayat itu dawuh 6. Iki cek tak critakne loro wis sak jam pundul. Pun jeng ben rawuh ki teng Pondok Nyampes kersane pirsa daleme Mbah Yai Malik, kersane pirsa daleme Mbah Yai Iksan, kersane pirsa daleme Gus Agung. Gus Agung lho sering rawuh teng tengah-tengah kula karo panjenengan. Mula awake dhewe sok ben mriko nggih. Niki wau sing dari Lamong kali Gus Bet wis disiapne sepur. Mangke kersane semper Pondok Nyampes nggih. Pun mugi-mugi barokah istighosah sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras. Sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri saleh salihah. Muga-muga sing rawuh sedaya enggal saged tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh sedaya lamun sedo pinaringan husnul khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dzata bainina wa hdina subulal salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al fawahisha ma zahara minha batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis istighosah menika ya Allah khususan khassah dzurriyyahipun sedaya warga desa Lamong Badas Kediri ya Allah wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna na'udzubika minal bukhli wal kasali wal harami wa ardhalil umuri wa azabil qabri wa fitnati dajjal fitnatil mahya wal mamati. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon nusan khosoh guru-guru kawula Masyaikh Jampes Usan khosoh Pak Lurah Lamong estu menawi wonten atur kirang sae agunge pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.